duit ki seger. Lah misal ya dhewe ya ora tau nyekel duit sakmono, misal ya ngger sasi mesti nampa 10 juta, 13 juta misal ya bojone misal sing wedok ngirit ya, berhemat ya ben ndang nyentel omah, nyentel opo, percaya karo bojone ya. Lah ujug-ujug bojone kuwi lho, bojone sing lanang kuwi lho ngger tiap bulan dapat kiriman segitu ora ya lumayan. Wah, dia merasa punya anu ya, merasa berpenghasilan ya. Misal ya disuruh beli mobil, kene kejadian soalnya bolo. Duwe mobil, lah ternyata enek wong wedok liya sing naksir karo bojone ya rumasane duwe akeh ngono lho. Wong jenenge imane ya iman anu, imane kurang kuat. Tergoda juga akhirnya. Piye jar? Ngono kuwi. Padahal bojone lugu. Bojone jujur. Lah iso tergoda terus piye? Apa mesakne sing wedoke, sing mbanting tulang di negeri orang. Iya apa ora? Ah, mending duwe kuwi disimpen apik-apik, disimpen sing kerja, ya apa ora? Cementel, balik, wis tenang toh. Sing lanang ya ora neko-neko, sing wedok ya anteng. Wis ngono wae bolo. Apa gak apik ngono? Daripada rumah tanggane bubrah. Iya apa ora?